duduhke ibune. Lah kok ora rapote kancamu liyane kok rapotmu? Le, ndi rapote? Tanya Mbah Koplak begitu anaknya mulai sekolah. Dia tahu kalau itu ayah rapotan. Tapi dia ndak bisa ngambil mergone tangine kawanan. Anu Mbah, disilih kancaku. Loh, rapot kok disilih kancane iki arep nggo ngopo? Anu Mbah, arep duduhke ibune. Duduhke ibune. Lah kok ora rapote kancamu liyane kok rapotmu? Jarene nggon aku ki sing paling tepat, Mbah. Paling sesuai untuk maksud dan tujuannya. Oh, ngerti kuwi aku le. Mesti ibune kuwi pengen bandingke rapotmu karo rapote anake. Banjur terus nonton biji-bijimu kuwi to, Le. Dadi giat belajar, bersemangat supaya berprestasi kaya kowe. Jawab Mbah Koplak dengan raut berbinar, penuh kebanggaan. Ayo. Mboten kok, Mbah. Loh, kok mboten ki njuk ngapa? Menggih bukti yen kanca kula niku mboten sing paling bodoh sak kelas. Tadi sing bodoh. Ana sing luwih bodoh.